juget gonggomingan sing kaya Mbak Suhin apa kaya Mbak Niken. Sopo yu Prastini wah mesti cocok karo sampean. Oh, biasane ngliwung saiki gonggomingan caping gulung wah cocok karo Mbah Luya. Wah, jane lingku batin wis ket mau lho kok tok lahirke lho. Ya iki mengko isih ana panyuwunan meneh Mbah Waluya kudu apa kuwi fragmen minak jingga karo orisa dayune sing disuwun kesuwan. Ketoprakan. Heeh, berarti janane beda iki. Piye? Lah toprakan wayangan janane beda. Ayo mbok wong sampean dudurusanku kok ngene iki. Ayo. Ayo nak digongke sithik nak isih rong larik. Nadia tenang wae Mbah, iki ana pamundutan utawa dawuh saka panitia. Nggih. Lan wis dadi adat saben yen wayangan utawa saparan nang kene kuwi lelekas rada wengi ning bubare kudu bar adzan subuh jam 5 utawa jam 5.15 tur kudu nganggo golekan. Merga golekan kuwi pinangka pratandha golek ana tegese golek ana lelakone sing apik digawa sing ala dibuang. Oh. Ya, digongke sisan Orisa. Inumane banyu banyu aki bene matur nuwun terus karemu sak menika langgamipun Yupras kula aturi ngasto mik sinambi mlampah sinambi celuk caping gunung cemen berjuang monggo terus nggon rangkep jogete gonggominan sing nembang caping gunung ben Mbak Wahyu gonggominane ben jogeti Mbak Prastini karo Mbah Waluya ya monggo nggih nggih ala-ala wong tuwa diplekoto ayo mumpung aku neng ngarep ngene iki lewani iki apa suarane kok padha wis tau lho Prastini kepleset ngrungkep kaya le sempat-sempatnya gak tek ke ini mbak yo yo dek jaman mungsuh karo Prastini ya Pak itu ngambung nak Mbah Waluya lakon diambung tenan. Kenapa nih Pak? Amring caping guna kok korban siung kira ya aku. Pajak kekewan wae kok. Batu ya atas buah. Batu kok dimut ya orang lagi. Lorot ta. Walek ya. Ning tenan Mbah. Sampean joget karo Mbak Prastini ini lulus tenan yuk Prastini ini.
Sok-sok lakon kok Mbak Suwin tersingkirkan mergo luwese Mbak Prastiwi iki. Wah, tenan kok. Luwese jan kaya nek njaluk duit. Ayo. Yo. Neno neno. Kowe manut wae ya diajeng wong ayu, kene kene kene. Ngono nek aku nyekel pundakmu kene kowe marep rono, nek tak cekel loro kowe ngadepke pun kacang. Anu kagang ya. Ngati-ati geblegong iki mledos ya. Meh to. Kok pinto kok tak unjuk-unjuk kowe iki kok. Mlotrak Pak. Nek mlotrak tenan nek kowe seneng kok. Heeh. Mbak Wahyu. Yo, Mbak Wahyu. Syukur bisa kabeh kuwi. Lah saking mumpenge joget pasang karo Mbah Walu ya kok ya. Angger sak ubahan 2 cm medhun angger. Kuwi rapiane kurang kenceng. Yuk. Sayu Prasio wis energik isih lincah. Oh isih lincah. Demok kiwa ya menggok ngiwa, demok nengen ya menggok nengen. Ayo manutan kok ya Yu Prasio. Kaya rating. Matur nuwun Bu Prasio. Wis tuwa ki manut. Iya, kene lindange tak benakne. Nah. Pak Junar